Satu orang tapi punya dua sosok yang berbeda. Loh, hei yuyu kakak. Riko-riko podo wis do asah-asah durung ki. Nek aku ya mesti durung lah, kita tumpuk sedino full dadi metu kabeh sak keranjang-keranjang. Iki gelem asah-asah wae mergo arep madang wis ora ono aja nggih. Wong tim senenge masak, madang tapi ora seneng asah-asah ya ngene iki. Serba selalu numpuk cucian. Ora mung cucian asah-asahan tok, cucian klambi yo nek rung ditumpuk seminggu rung dikumbahi. Ya, ono sing padha ora kesete kaya aku. Yuk kelingan pas merantau mbiyen asa-asan ngasih ono blatunge ngasih seminggu soalnya ora dikumbah-kumbah. Terus nek cucian klambi yo nek rung seminggu pas prei yo ora dikumbah juga, ngasih entek kabeh gombalane. Njuk tuku maneh sing anyar deh. Iki kahanane wis beda dadi ibu rumah tangga yo tetep wae kesete nempel wae ora ilang-ilang. Nah, maka dari itu pas merantau mbiyen ora seneng nek ngontrak bareng-bareng soalnya aku keset dadi melaske kacane. Ih, aku salfok banget karo bocilku kok ketoke kering tenan ya. Oh, ternyata iki video wis lawas biyen pas bocilku setahun, saiki bocilku wis 2 tahun setengah, wis mundak lah, lumayan ono gemoy-gemoyne sithik. Lah nek jare Pak Su, bocilku iki duwe sosok yang berbeda antara kerudungan pora kerudungan. Soale nek kerudungan tadi ketok gemoy, nek ra kerudungan ketok gering bengkingking. Nek Riko-riko podo seneng asah-asah nglemprak ngene iki apa nang wastafel. Nek aku dhewe yo senenge nglemprak ngene iki ora kesel, soale nek nang wastafel ngadeg wae wis rasane kesel nemen, ora rampung-rampung. Lek asah-asah anane bajuke dadi basah lagi deh. Lah jare-jare meneh jare Pak Su, aku ya sosok dua orang yang berbeda. Soale nek nang mringin aku dadi rajin, tapi nek nang cangkrep aku dadi cosplay paling males sak donya. Wong diomong garek masak karo jajan wae mumet wae. Alhamdulillah duwe suami ora patriotik, gelem ngrewangi ngumbahi, asah-asah ngepel. Lah aku tinggal turu tangine sambet mumet maneh. Ya nek aku ya mungkin ra ono ha. Wis ndhisik mumpung lagi rajin arep asah-asah, biasane ya mung turu karo scroll HP. Dadah, see you, bye bye.